aja sambat kakangmu lho. Ya, ya. Iki sapa? Kula pun Adipati lho hasil. Saka ngendi? Kula saking negari Girikadasar. Diweji. Iya. Wigatine apa? Kula dipun utus Prabu Kalasreng nggih Prabu Patokol Bawarsari. Sesembahan kula enggal ngebun-nebun enjangan jejawah sonten. Mriki kula badhe nglamar ingkang nami Dewi Werkudara lan Dewi Janaka badhe menengku garwa dening pepundhen kula Prabu Patokol Bawarsari. Wah. Setan alas wong lanang diwadonke. Apa ora? Ndara dasih ucapipun Kakang wis kono mangsa baranga. Rasakno dhewe lan rampung ana dhewe. Menapa wonten putri ingkang nami Dewi Janaka lan Dewi Werkudara menawi kepareng badhe kula suwun badhe kula pisungsungaken ratu Gusti kula Prabu Patokol Bawarsari. Gunjang kancing langit kelap-lapaton ler kincanging risang mawe gandrung. Sapa iki takon karo aku? Pukulun Bathara Antarada. Lho. Bathara Antarada yudu kaya ngono. Heeh, aku karo mung nyilih jenenge Bagong. Kowe sapa? Aku Prabu Kalasreng. Sapa? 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 Prabu Kalasreng. Prabu Kalasreng. Iya, candhak dening aku, Mas. Lho, bareng ngerti jenengku. Lah kok dadi kowe ngadeg malang kerik ning ngarepku. Kowe sing nyolong Dewi Waradrupati, ha? Saka kedaton Ngamarta nganti meh ngembet nyawane Bagong. Mula kowe utang nyawa karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jaluk Waradrupati. Ayo tugelen jangganing Prabu Kalasreng. Ah, tebak jajamu sirna Margalayu. Ampuh tenane asem. Bathara Antarada ya ora ngapusi. Antem dadane diek langsung klekar. Mongko semono gedene. Wah, sayang Petruk ora weruh. Ora ana seksi. Bareng ya ora ana sing tak umuki. Wah, rugi iki. Kudune gareng Petruk weruh men do gila karo aku. Aku terus gleleng nang kampung. Trek rene, malah tak gajo ndasmu. Terus mara, gila karo aku. Wah, ya wis ra apa-apa. Tak nggone sandangane buta iki. Negara Girikadasar ratune wis tekaning pati. Ndara Waradrupati mapan Ndara Girikadasar. Nganggo sandangan buta jujuk Girikadasar. Dewi Waradrupati tak gawane kondur ning negara Ngamarta legane ngati.
Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Iki sing nganggo sandhanganing Prabu Kalasereng. Mula aku kudu tekan negara Girikadasar. Tak umumke nang setiap pos ronde. Nang pojok-pojok desa. Raja baru, raja bolang-baling. Raja bolang-baling sekaten. Iki jejuluk Prabu Kalasereng. Ya jejuluk Prabu Patokol Baworsari. Ingat, jangan kualik. Prabu Patokol. Aja nganti salah sebut Prabu Pakon anu Patokol Baworsari. Wong Girikadasar iki Ratu Anyar legane atiku. Menika sinten? Takon karo aku Ratu Anyar. Negara Girikadasar Prabu Kalasereng. Ya Prabu Patokol Baworsari. Prabu Patokol. Kenapa tertawa? Jeneng kok werna-werna. Ora jeneng werna-werna. Para Drupadi kok ngerti karo aku? Ngerti merga kondangmu. Merga kondangmu luar biasa. Cantiknya luar biasa. Basa Betawi. Iya. Memang betul. Lajeng kersanipun Prabu Kalasereng sirna mergalayu mula aku engke kudu garwa karo sampeyan. Kowe gelem ora tak pek bojo? Estu napa pripun? Serius? Nek tenanan yo arep piye meneh wong kene wis suwe ora ana sing tak suwitani yo kepeksane yo arep wujudane kaya ngono. Ya wis lah ora apa-apa. Ya wis lah. Ya wis lah ora apa-apa. Asli lahir batin, lahir batin. Wara Drupadi, cintaku, sayangku. Rembulan. Jan senenge ra jamak-jamak aku. Iki kok negara kok tanpa ana nayakane iki piye iki? Ketekan Torres lu nambet pasang kalimat tapi terbide gledek tepat-tepat kula ingkang abdi Nayaka ing Girikadasar. Waduh gleleng tenan iki brengose kaya ngene. Sapa kowe? Kula pun Lasirun. Lho tukang ngulur kabel. Iya kasinggihan mekaten. Ora apa-apa, saentuke Nayaka. Nggih, wonten menapa sinuwun? Aku pengen dhawuh karo Dewi Wara Drupadi. Nggih. Ning aku kepengin wayuh putri loro. Lho, putri kalih. Kowe sowan nang negara Ngamarta, lamaren Dewi Werkudara karo Dewi Janaka. Nuwun sewu, Dewi Werkudara Dewi Janaka. Kok naminipun jaler? Rasa cerewet to. Kowe manut ora awak tugel krungu. Oh nggih, sendika ngestaken dawuh. Budal saiki sendika.
Durpati sayangku cintaku wonten dawuh manjing ning klikep anu apa jenenge iki bahasane Kalpataru apa Kalpiko Kalpiko tak boyong nang negara Ngamarta methuk calon garwaku ya marumu ingkang pewangi Raden anu Dewi Werkudara lan Dewi Janaka. Saged ora? Saged. Ayo budal berdua karo aku. Nganti cumengklungen nggone ngrantu kalawan rawing Siadi ana ing negara Ngamarta Yayi Prabu. Yo. Kabare piye? Wah, Durna bapakku paring dawuh. Mbayuku Waradrupadi bakal timbul ning negara Ngamarta. Terus waton Ngamarta eneng tumbal. Tumbale sapa? Tumbale wujud menungso. Wujud menungso? Yo. Sapa sing kudu dadi tumbal? Wah, Bagong Kresna kakangku. Lho. Kosik. Aja nganti kesusu Werkudara petungen gelar lan digulung. Mengko mundhak keseluruh dalan sing kleru. Sing ngendika kaya ngono mau sapa? Durna. Werkudara percaya. Wah, ora percaya sebab apa? Dasarmu apa kok percaya? Biyen nalika aku golek banyu suci Perwitasari, kabeh do nangisi karo aku nggonku budal marang segara. Padha ndakwa yen to aku bakal tekaning pati ning nyatane piye? Durna bapakku wong sing nyata gunemane ora tau blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sentre. Yo, yen pancen kaya mengkono, Siadi wis percaya karo wong atuamu sing aran Durna mau. Iya. Terus sak banjure piye? Aku tekan Karang Kadempel. Nembung karo Semar. Wah, Bagong urung nganti tak boyong melayu, tak oyak munggah gunung. Ndak sawan saka kadohan Bagong tiba ning jurang keplorot sirahe dhisik. Mbok menawa wis tekaning pati. Weh lah dalah. Saning Ubathara wayah Bathara jagat. Tara? Nggih. Ana ing alam padang kuwi ana tetembungan hukum karma. Sing jeneng hukum sing ora iso diwakilake kuwi mung hukum karma. Sapa sing tumindak ala, tumindak ora becik karo wong sing tanpa dosa, mesti bakal entuk piwales ingkang sakmurwat. Kuwi wis dadi hukuming Sang Hyang Jagat Grinata, ya wis dadi hukuming sing maha kuwasa. Mula yen kowe nganti gendak sikara karo Bagong, mongko Bagong ora luput. Nek ora suwe meneh kowe wirang merga saka pokal gawemu aja sambat kakangmu lho kowe. Ya. Iki sapa? Kula pun Adipati lho hasil. Saka ngendi? Kula saking negari Giri Kadasar. Diweji. Iya. Wigatine apa? Kula dipun utus Prabu Kalasreng nggih Prabu Patokol Bawersari. Sesembahan kula enggal ngebun-nebun enjangan jejawah sonten. Mriki kula badhe nglamar ingkang nami Dewi Werkudara lan Dewi Janaka badhe wenengku garwa dening pepundhen kula Prabu Patokol Bawersari. Wah.
setan alas wong lanang diwadonke apa ora Ndara Dasih ucapipun Kakang wis kono mangsa Baranga rasakno dhewe lan rampung ana dhewe menapa wonten putri ingkang nami Dewi Janaka lan Dewi Werkudara menawi kepareng badhe kula suwun badhe kula pisungsungaken ratu Gusti kula Prabu Patokol Bawarsari.